ngaturi budaya kang endah adiluhung gumelaring campur sari lumintuning puja wastawa puji astuti saking asepun Gusti Kang Maha Asih ingkang Maha Agung ingkang hamba bardaya pangaribawa tupanduk dumateng para kalodasih kaceh wonten madyaning Sukawanci Raina kula panjenengan sami waksih pinaringan kempal manunggal kanthi manggih rahayu niskala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinar karo kinarya merwakani kandha panembah mring Gusti Kang Murbeng Erat ya Gusti Kang Murbeng Jagat Sang Hyang Wenang Kang Wenang hamurba masesa wenang paring pidana miwah paring nugra miyang sagung dumadi purba kawasaning Gusti miyang jagat kang gumelar handayani gumelaring rahina kelawan dumadi ning raden uga handayani mring ilining banyu kelawan uruping geni samu bareng kang lumaku miyang jagat kang gumelar kabeh wis tinata sajodo kelawan sajodo nut tetimbanganipun Gusti kang akarya jagat ana lanang ana wadon ana bungah ana susah tat mangkono ana dina dadi mangkono bakal ana dina pati iya mangkono endah panguwasaning Gusti miyang jagat kang gumelar lamun to kakandha nganti tengahing rahina datan ana pedote lamun to tinulis kanggo banyuning segara datan bisa hanggegurit endah panguwasaning Gusti miyang jagat kang gumelar mula ngenya kakandha gumantiya kang cinarita papan kang wus madya katentreman Gresik Jepara RT 3 RW kalih Jepara Kecamatan Jatipurna pun Bapa Diran dalah Ibu Suyatmi kinan kapareng hanggelar taro pagung margya suta hamiwa siwi putri siwi taruni Nindya Ayu Esti Suwardani Esos ingkang sembodo daup kalawan Dika Bagus Bukorifika Adesta putra Jalu Tanulya menipun Bapa Purwanto saha Ibu Sri Mulyanti ingkang mijil saking katentreman Krandenan Jatipurwa Jatipurna wewengkon Wonogiri hiji hamba pilih prastawa agung saha suci jap kabul sampun kalampahan Surya kaping 26 Mei 2026 kanthi panggih rahayu niskala awit saking donga pangestu pamuji rinangkung dumateng njenipun para pepunden para sepuh bilih sepuh lumunturipun dumateng njenipun para tamu eji sakempaling para tamu kekalingga perdaning agrami saderengipun kula cas panglipur saking keluarga ageng Goga Music Entertainment swalangkung rumiyin linangkung katur dumateng njenipun para sesepuh bilih sepuh kalau dherek akan manungku puja wastawa puji astuti wonten ngasot dalam Gusti Purba Ningrat Murid lampahing titi laksana dicara parigyan manten prasaja ingkang kapurba menjipun Bapa Diran sekalian garwa Purwa Madya yang wasana tansah kalis ing rubida sepening sambi kala Allahumma amin. Injih tak kenal maka tak sayang setunggal boga sawiji keluarga ageng Langan Sukabudaya Goga Goyang Gaul Music Entertainment kinan kepareng pitepangan wonten ngasopan jenengan sami nggih setunggal boga sawiji mangke kasuwun gungan dumateng para kadang-kadang Surawati ingkang kasebat asmanipun kepareng lereh saking papan palenggahan tumuju wonten sak ngajengipun wiwara pepanggungan ejeh urut sisih paling tengen piyambak wonten sumanipun Kusumaning Ayu Hafiza mijil saking katentreman Kitha Sukses Wonogiri. Nah, menikah Bapak Ibu Dek Hafiza yang cantik jelita. Nah, buka sedikit. Iya. Nah, status masih gadis. Nah, dereng Minangku Priyo. Mungkin dari teman-teman Sinopan nanti ada yang apa ya kesengsem kali Dek Hafiza boleh ya karena beliau belum punya pendamping masih single ya Glerek sisih kiringipun wonten sisih tengah. Surati ingkang berbobot. Wah, dhisik cilik saiki kok wis gedhi. Ketok-etok ele ngopeni bojone. Nah, Dek Tia
Saking Sidoarjo pepengkon Wonogiri keparenga jumeneng monggo Dik. Yo. Nah, lewat kene yo. Dek dia status begini. Hah? Single? Orang muni di Mega Simo. Kayak urung di dudul kok ya. Belum di belum ya. Status gimana Dek dia? Status apa? Menikah. Nanggen KTP apa Mas? Kawin, ya kuwi. Statusku kuwi. Status kawin. Kawin. Sip. Lah ya toh? Lah ya bener toh ya. Sudah punya keturunan? Sampun alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Ya, mudah-mudahan samawa ya. Kok 5 toh Dit? 2. Manut program pemerintah 2 anak lebih baik. Anak banyak. Ora apa-apa, rezeki juga. Banyak rezeki. Nah, bisa kuwi lho. Kok ngerti ta, urung tahu gawe nek wis pinter. Dek. Banyak anak, banyak rezeki. Betul. Rezeki ki miturut anak ya to. Nek lahiran ngono kae ceprot. Heeh. Pokoke sing kuwasa wis maringi naker rezekine. Sudah ditakar. Sudah ditakar tidak tertukar. Ya to, mula sithik akeh ki disyukuri. Sithik akeh dicukuri. Disyukuri. Lah ya dicukuri. Kok dicukuri harus disyukuri. Kita harus pandai-pandai bersyukur. Sithik diladekke ya cukup. Akeh turah. Nek turah iki ya kaya Pak Diran iki. Nek duwe gawe nimbali hiburan, menghibur itu apa ya? Berpahala. Amalan Mas. Amalan lah ya. Pak Diran terima kasih. Pak Diran yang kamu di Pak Diran. Halo. Pak Diran. Pak Diran, terima kasih nggih. Apa kabar Pak Diran? Sehat nggih? Iya, sehat. Oke, Bu Diran, Bu Diran? Oh menika Bunda nggih. Sembah nuwun sampun mitados dhumateng Goga Campur Sari nggih. Ya. Setelah Dek Dia ini sudah melanglang buana di DKI Jakarta ya. Seorang penyanyi yang tidak penyanyi apa Mas? Penyanyi ses yang sudah tidak asing lagi di belantikan musik Campur Sari. Siapa dia? Putri Aprilia. Oh, jenenge apik. Selamat siang, Dek. Panggilannya siapa nih? Panggilannya Putri atau Aprilia? Panggil saja saya Putri. Oh, Putri. Ya, Putri itu wedok, wanita, wani ditoto. Lah iya, Pre. Tapi kira do angel Mas tatanane. Angel ditoto toh? Wah. Teko ono adet jal. Ya, suwe-suwe Pre ya kena ditoto kok ya. Ya, gimana status? Status masih perawan Mas. Weh, masih perawan. Masih perawan. Oke. Pak Siko, halo. Masih perawan ini, perawan kabeh penyanyi ini. Oke, nggih. Putri Aprilia. Kula piyambak monggo kusir kendang kadang-kadang Goga Music Entertainment Kak Rus MC ingkang saking telatah Giriwono Wonogiri. Nggih. Dan terimalah persembahan dari kami warga Besalangan Budoyo Campur Sari Goga Music Entertainment Purwo Madyo ngantos wasananipun nuwun. Mohon perhatian, Campur Sari Goga akan segera dimulai.
lelaku